Herek, percaya gak? Omah di Muriku iki regane mek 300 jutaan, lokasi strategis, modern, dan fasilitas josis. Gak percaya? Kini tak spill omai. Nah, pertama-tama rek omah iki wis duwe parkiran omboy koyo ngene. Dan jero nih, kini tak spill lah. Bagian jero nih wis duwe ruang tamu sing ombone koyo ngene rek. Wis pasine salinge dhuwur dan ana jendela ombo. Dan omah iki wis duwe 2 kamar tidur sing ukurannya kayak gini. Omah wis kayak gini ukurannya 3x3 dan ono jendela view. Terus di omah iki juga ono 1 kamar mandi sing wis pasine full keramik. Ono WC duduk dan shower. Omah iki juga ono dapur sing wis oleh wastafel dan tatakan kompor. Nah, ya apa rek, omah iki wis fasilitas josis, paketnya lengkap dan regane mek 300 jutaan, pastinya murah pol kan. Dan kamu tertarik langsung DM atau klik link bio gawe survei. Omah iki golek omah murah, ngelamar rumah murah solusi nih.